paduka dados satriyaning praja nggih. Mereh mangsut nari mengkalbu budine kanten bawani. Pangening Kyasukari. Datane kabawah sami sabiyan tunut pangarepku. Pangarekoso kang pinarepku. Wanoman kados pundi? Sak samunipun paduka si Wanoman paring dawuh. Keparang mirsani saking katebian menika wonten barisan segelar sepapan merepeki dhateng papanipun para putra. Para kaesawangan Antasena. Delok iki. Apa? Madheparana. Oh. Kosik to. Ae, sawangne ana barisange bledug nampak-nampak. Rombongan iki. Ora pangling gendera kae gendera Ngastina. Lah. Ae gendera Ngastina kae mesti arep gawe geger ana kene. Antasena piye? Kowe maju. Wis apa? Aku iki cah enom. Terus aku njaluk contoh wong tuwa. Karepku Pak Dewa wis melang dadi prajurit iki kudu susila, anuraga, sambegana. Kae mau lho. Iya terus ayo buktekno. Aku contohno perang iki piye? Aku data dicontoni mung karek gobras gabrul iki dudu perange wong maling. Perange satriya, contoni ora? Iya iya. Nah, contoni sik. Wah, aku tak tiru kowe. Para sarangan saka kaduan yo. Maju sik. Wah, perintah wong tuwek bae. Dapure kaya ngopo? Woi! Ana menalun patangkun raping witing naga sari mulat mangandhap katingal Wanodya yukurake gelung rino sakwara tresna kang ega kae ora mangling anu mari iya Swatama majuwe ning opo Di Gatotkaca oleh padha gladen perang kon bubar anggep apa Wanomani gladen perang ana Tegal Kuru tan wurunga Gatotkaca bakal njungkeng malih sinuwun Duryudana ora sah kowe ndakwa sing werna-werna kene ora ana blagat bakal njaluk negara Ngastina kepara kowe bali yo aja ganggu gawe kelawan anak-anakku golone gladen perang yen nganti ora gelem bubar tak babati barisane kelakon babati barisane anakku waton bisa ngelangkai bangkene Anoman wah sugih kendel Bondowani lena pangino dibeng dengkleh-dengkleh hormat yo Anoman malumpat sampun oh hei